Nggih. Nggih. Kula namung derek memuji. Nggih. Mugi-mugi almarhum Ki Ageng Haji Anom Surata mundur wonten Kaset dan Jati manggen wonten swarga langgeng. Amin. Sing perlu kula aturaken sekedhik nggih menika ndak aku dadi pengangen-angen. Keri dhewe main ning ngendi ya? Wonten Jakarta. Wonten Jakarta pas gerah. Tak petuk nggih ta pas gerah kae. Terus Mas, jenengan kudu semangat. Panjenengan menika dadi pengayomane kanca-kanca seniman. Panjenengan isih dibutuhke kanca-kanca seniman. Ora mung kanca seniman, masyarakat sak Indonesia. Niku butuhke panjenengan, ora panjenengan semangat lho Mas. Nggih Mbak Ibu. Ibu pun kula tata